Ora wani aku. Tak meteng. Ora mentolo. Lah iya. Ora mentolo arep dibiyak ora mentolo ora. Kuwi angel Mas, angel dong. Anggere dijahi wis semoyo terus. Apa to? Iki kok apa ya Pak iki? Ya ora lho dijak ajar gregel ngono. Ina wengi mung prasaja. Yo, bojomu kan nek turu tok ora-urake apa ora? Nen, dinapa? Diurak-urake, ditembang-tembangke apa ora? Nggih mboten. Ora. Mboten wis tuwek kok ngono Ya, tembang-tembangke. kowe karang durung tau nglakoni umur 45. Lah Wis ngapa tuwa, ta? kowe enom. Lah iya jenenge wong tuwa kok turu dadak ditembang-tembangke barang. Ya, apa-apa. Lho jenenge tresno sing suci ki ngono kuwi. Arep tekan tuwek tekan kaken-kaken ninen tetep tresno. Tekan esuk dilan dipukut jagate tetep tresno kuwi jeneng tresno sing laran batin. Lah terus sampeyan karo kae iki lahir batin apa ora ya? Lah ya lahir batin. Dene kok sadaya kok kita iki ewa ngono lho. Kok ewa piye ta ora ya? Tak eman-eman tak mimi tak domo-domo kok. Pateni wae. Lih, ya aja. Aja isih golem. Ayo Mbak Iki Risa. lanjut. Ayo, Sa. Bontang mante tanjena. Nek jarene Pak Kezwan ki Petruk aja ngojo jenenge. Pak Oh, Petruk. Mas Petro, Oh, Mas Petro. Mas Iya. Petruk. Nek jare Mas Petro ki jarene aku karo Pak Kezwan ki kaya Pak Cahyo karo Bu Kesi jare. Heeh. Sing ngomong sapa kuwi? Eh, Sing ngomong. kae Ning ning versi BPJS. Mas Cahyo, Mas Yoyo arep bukes iki nek arep tindak mayang iki iket dinggokke, surjan dinggokke. Lah iya, ya Nek tak kowe piye? nggokke ta. Nek kowe yo Nggokke, kowe nggokke kathok kowe. Ya ora, ya karepku ki tak nggokke jarik barang. Wis rasa. Tak nggokke ikete barang. Oh, ora. Ning gandeng sirah iki gede, dadi iki ya angel. Oh, Sing gede apane? Ndase. Ndase. Sirah, jare nek ndas ki ra oleh. Oh, aku kaya gonteng kok arang gede sirahe. Piye to kok loro-loro to apa nek tak tambah tua ki tambah cegetan ngono apa piye? Lah diabet kok le. Ora kok iso-iso kok. Ayo Mbak, ayo. Ya. Masalah keluarga ku diurus sing keluargane dhewe-dhewe wae. Aja diomongke nang kene, aku arep mau ndak kleru. Kuwi lho. Mas Bagong. Wah iya. Bagong aja diurus nang kene. Menjurus wae. Sing ngurus ki nek nganu lho, Gong, Truk. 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 terus Apa? Duit 250 mu nek dikumpulke dadi piro nek dalang 30? ditung sik, ditung. 11 juta. 11 juta. 11 juta. Mau Mas Bayu wis diitung. Apa ya? Jadi 250 ping pira 30 ki 11 juta. 7,5 apa 12 juta? 11 hitung-hitungannya Mas Bayu 11. Oh. Kok gumunku ki madange ra ono to iki mau. Ono ya kowe kuwi sik ora. Nang ndi? Wis nang jero. Aku kecoremu minggu gelas kosong wirawiri ora ono wedang. Urimih tuku. Kene Oh Mas iya. tak isenane Mas Gareng. Heeh, tak Sa, isenane. senono Sa. Nang mburi sedelo kono. Peresno. Pereske jumbo ae lho. Oh, jumbo. Ning Pak Pak Dalan. Dalan tidak boleh. Melu-melu. Aku nek melu wis semakin kroco ning aku arep jaga wibawa dalang Purwokarto ya. Purwokarto ki wibawa. Lah jenengan iki pripun kok iki dheweki dhewe napa blangkone? Kula mboten duwe, Mbak. Oh, mboten duwe. Kudu blangkon kok kowe iki. Oh, didol membayar iki lho. Mboten kula mboten duwe, Mbak. Saestu. Kudu blangkon kuwi. Kula niku dalang sak Surakarta sing miskin dhewe. Mesak. Mesake. Memelas. Memelas. Garenge untuwe didol. Heeh. Untuke metik kok. Ya Sadi. Bacotke ndak kesuwen iki. Iki mau per dalang 250. 250. Sing ibu sore mau ketua pepatine. Oh, ya iya. Mas Untara Gog mau. Untor apa? Untara Gog.